9.500.000 Mas. Oleh apa? Ukurannya dawane 3 meter, lebarnya kene 170. Wah, jan kelasnya kereta neh to Kelasnya iki. kereta iki Mas. Jajal di Nah, sebelah sebelah kene kena gawe iris-iris. Yo. Kena gawe iris-iris bumbu utawa gawe iris-iris ayam. Sebelah sini kene delon ngisore ya wis full keramik. Full keramik ya. Ngisore full Jos keramik iki. iki nggak ada baskom wajane komplit. Ada bumbune dhuwur. Ada bumbu ning dhuwur. Dhuwur neng kene digawe ada kompore 2 tumpu. Ada kompor 2 tumpu. Neng kene gawe ada magicom. Magicom. Nah, nggon cuci piringnya premium kelas. Premium kelas ya. High class iki. Wah, jos iki. VIP ya. Yo, kena nyanyi, Kena nyanyi. cuci muka nek raine kena apa lombok. Sak komplit sak penirise. Penirise komplit. Ah, iki lacine ya melating koda Mas. 1 2 3 lacine. Sebelah kini enek lemari ini guys, stok mie instan, gula bubuk, lauk pauk ya kena. Panggang-panggang ya. Panggangnya ya kena. Lan dhuwur ki gak kena dibuka, Mas? Ya kena to Mas, iki gawe ada apa jenenge? Hidrolis. Rak piringnya bersih nih kene Mas. Wes komplit garek gawe tok. Lampune ya kena di. Lah barang sakmene gede niki nek ngeterne ning Banyuwangi kono ongkire piro? Ongkire gratis Mas. 9.500.000 wis teko Banyuwangi. Bayare ku ya wis COD. Bayare COD. Bayare COD. Heeh, lah cara tukune ngene iki piye? Bawahi bioprofil maski lengkap, mbok tul mbok lewek ya kena Mas. Oke, jos 9.500.000.